Ilmu tumbuh-tumbuhan ki ilmune wong pasrah. Contone kekayon sing gedhe. Ya wiwitan kabeh kuwi nalika winginane panas banter ya ora enak sing bengok-bengok aku ngelak aku panas. Kan isine pasrah. Lah teko titiwan sine udan ya udan dhewe to. Dane nang donya ki mau isine antarane ku karo mu ya. Lah pas udan panas ngono kae kan kok ora udan-udan kuwi lek karepmu kan ngono kan. Oke. Terus Lho lek pas udan kok ora terang-terang lah kuwi lek karepmu. oke. Lek karep burung lah contone le ya saiki ngene le ya dadine kaya dene Lapindo kelek mungguhe mbahno ya fenomena alam. Wis 11 tahun sampai seprene ya urung iso reda. Lah mulai alam urung mengendaki kaya Lapindo le alame oh sesuk leren ngono leren le. Makane ayo mbahno saiki wis nemokne bener dinane iki mbahno ngetutne bener. Bener iki ora usah digoleki. Oke, Mbak. Wong bener kok digoleki. Lek wis cetuk bener, ayo padha ditutne. Nggih saiki kena dibuktekne le mlaku dalan bener rasane piye? Penak apa ora kira-kira? Penak, Mbak. Makane lek penak ayo diterusne terus saiki ngetutne dalane salah ki penak apa ora? Mboten, Mbak. Nah, lek ora penak ya ditinggal sing salah ditinggal ngetutne sing bener. Lha saiki lek kowe nang ngetutne dalan salah ya akhire genah lek spontanitas iso kecemplung neraka. Ini ngompet. Ya, lek kowe ngetutne bener ya iso nikmatne nang swarga to. Nggih. Nek kanggene wong omah-omah ya teko tutur tinulare mbahno kae nganti terakhire kan kangge katentremane kulawarga. Ya slamet, rezekine sempulur, anak bojone ora congkrah. Nggih. Ya saiki lamun sugih dhuwit ya. Lah tentang rumah tanggane ora iso tentrem lek mungguhe mbahno ya tanpa ero guna. Nggih. Wis mula mbahno wani ngedekne Yayasan Pesantian Jawa Dwipa Tutur Tinular iki sing tujuane kangge nuntun putra wayah nuju nang kebeneran tak liwatne tataran kitab Adamakno. Nah, kitab Adamakno iki artine Adam isu wong makna ki jelas ya le. Dadine lek mbahno lek ndodolek siji karo siji ya loro ngono lho, Pri. Oke. Dadine siji karo siji arep muni loro lho. Tre apa ora roh apa tre urung ngerti kok sik dadak bulet kaya bola seringgitan. Iki contone ngono ki mau. Kakek rumus niku, Mbak. Lah ya sembuh lek ngarani, makane mbahno kan iso nyethukne punjer antarane sumber. Dadi ini simpel ya. Nggih. Nanggane kitabe mbahno ya sak lempir bolak-balik. Walike kitab Adamakno terus walike tutur tinular. Ile tutur sing kena ditulane nang putra wayah nang sanak sedulur. Nggih. Mula kuwi ya wis diunggahne kitab Adamakno ya sebarane mbahno wis akeh banget. Nggih. Terus anu le saiki wong Jawa ki mau kudu ngerti kesaksiane Jawa. Winginane ya wis tak jelaske tentang kesaksian. Dadi nek wong Jawa kudu hafal karo kesaksiane. Makane sahadat panetep panata ageman jawabane raga. Kang jumeneng rohilapi sukma. Kang ana teleng ngati urip
wewayangane roh mukamat lakuning rasa kang dadi lajering urip kang nguripi kang wujud sampurnakno Allah kang wujud ya kowe kabeh iki. Oke. Lire kon sempurnakno iki mau kan kon bener ngono lho Le. Nggih. Anggane sing ngarep mau liwat dalan siji bener. Nggih. Sak donya iki dalan bener ya dalane ngalah to Le. Dalane Sang Hyang Tunggal iki mau. Nggih. Ji. Wis kowe arep tekon apa meneh? Mau paparane Jawa Dipa ya karo kitab Padamakna karo dulur sing tekon tentang urip kanggo apa, karepe piye, digawa nanti. Ya tergantung wong dhewe salah ya oleh ya. Nggih, nggih. Ya bener ya oleh. Kok digawa nyanti-nyanti, boleh nanggono caraka wis jelas. Dalanku ngebaki jagat. Nggih. Nah ya ngetan ya oleh, ngalor ya oleh, ngidul ya oleh, mendhuwur ya oleh lah iso. Mangane dalanku ngebaki jagat. Lah ki tak werdekne ya ana utusan. Ana caraka ya ana utusan ri ya. Nggih. Data Sawala ki padha pasulayan. Dadi utusane utusan bener ngono lho. Nggih. Data Sawala padha pasulayan. Terus ana caraka Data Sawala padha jayanya ki padha saktine. Moga bodhonga padha baline. Dadine aku kowe sak mendina iki sing sedulur papat niku perang iki. Enek sing ngajak ngetan, enek sing ngajak ngarit, enek sing ngajak turu, enek sing ngajak mangan. Tapi kenyataane ora enek sing menang, ora enek sing kalah. Ngono lho. Wah, lek nganti kalah sitok nganti metu, ya iso keluyuran turut dalan guyang-guyu. Alias edan. Oleh ora jangkep. Nggih. Makane ana caraka Data Sawala padha jayanya moga bodhonga ki tak simpulne kuwi dununge urip. Nggih. Makane lek iso padha maca kuwi nganti karepmu mbok gawa nyandi barang ngono kuwi enek. Rasa rasaku kabeh nganti terakhire ngaliyep bali utan karasa. Oh, itu nggih, Pak. Iya. Makane wong mati mau penak wis ora kedunungan rasa dikepuk ya ora lara ya. Oke. Mangane saiki gegambarane ngene. Lek nalika kowe turu ya, Nggih. terus sing ngluyur kae mau jenenge uripe raga le. Sing ngluyuran. Lah sing uripi ya sing kempas, kempis mlebu metu kuwi mau contone sampean ngimpi cethuk wong wedok ayu mbok gonceng jak nang warung mangan bakso tapi setelah sadar apa arep lha boleh sing uripe raga tembunge sik goro ngono lho Nggih, Pak. lha lek uripe sing nang telenging kolbu kuwi gak kena diapusi le wong njupuk darbe ngliyan ragane mentang-mentang oh dudu aku sing jero asline muni jane sing njupuk aku kan ngono kan Nggih, nggih. heeh mangane raga ki mau sik ruwe sik goro sik gelem goro ditutup-tutupi ngono lho lah terus sing iki terus tekon apa neh Napa malih? dadi ngene lho lek mbae kuwi ora ditekoni ngono ya engko ndarani karangan. Tapi lek mbahmu mbok tekoni kuwi lek sing tekon tercel jawabane ya tercel ngono lho. Nggih. Oh gampang tek. Ngeten, wau kan sampean coba tentang umat Islam, umat niku sifate nggih. Iya, umat sifate Islam niku wujude. Niku maksudnya pripun, Mbak? Lah mau kan wis tak omong to. Kaya dene manungsa, kewan, terus tetuwuhan ki mau jenenge Islam. Oh, nggih. Tapi bukan Islam agama ya. Tembung Islam iki dadi isine alam. Nggih. Lah umat iki mau sipate di isine alam iki duwe sifat urip ya mati. Ngono lho. Nggih, nggih, harus Mbak. Lah kenyataane ngono kuwi mau. Nggih.
Sing ora mati diarani kinodrat ya jagat ki mau kaya Surya, Candra, Kartika, Iwanto, Bantala, Dahana Samudra ki mau langgeng tanggeng.